Nah, iki ibu-ibu karo bapak-bapak iki lagi proses nandur jagung. Nah, iki nandur jagung neng lokasine wong iki. Jadi iki upahan nandur jagung. Nah, upahan nandur jagung iki ngitung upahe kiloan. Dadi sekilo ki diregani 60.000. Nah, iki luas lahane 3/4 hektar. Lah mau iki nggawa bibite 10 kilo. Nah, nek entek engko 10 kilo kan wis lumayan to duwite. Dadi 60 kali 10 kan wis genah to kuwi. Berarti 600.000 nggih. 3/4 ki upahe nandur nggih. Nah, iki sik padha upahan nandur jagung.